Urip sejati iku dudu mung bab mangan, turu, lan golek bondo. Urip sejati iku nalika manungsa bisa ngrumangsani makna saben dina, senajan prasaja, nanging kebak rasa syukur. Wong kang urip sejati ora gumantung marang kamulyan donya, nanging luwih ngugemi katentreman ati. Katentreman iku katon saka cara kita ngurmati wong liya, ngakoni kabecikan tanpa ngarep balasan. Kehidupan sejati iku kaya banyu mili, bening, seger, lan tansah maringi urip kanggo sakabehe. Manungsa kang bisa nglakoni urip kanthi ikhlas, bakal nemu rasa tentrem lan kabungahan sejati. Mula, aja nganti urip mung dadi pepesan kosong. Urip sejati kudu digawa nganggo rasa tresna, rasa welas asih, lan rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa.